Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaparenga kula ngenalaken nami kula Muhammad Wildan Pradana saking kelas kalih welas sekawan. Ing kesempatan niki kula badhe nyarengi cerkak kanthi irah-irah omah suwung ing pinggir kutha. Mugi cerkak menika saged maringi paedah lan inspirasi dumateng panjenengan sedaya. Pripun ceritane, rungokke wae. Riko mahasiswa anyar saka Semarang nembe pindah kos ing pinggiran kutha. Amargi regane luwih murah tinimbang ing tengah kutha. Omah kosan iku gedhe nanging mung sawetara kamar sing diisi wong. Miturut kabar saka warga sekitar, omah iku mbiyen omahe wong sugih sing mati kanthi ora lumrah. Nanging Riko ora peduli, sing penting murah lan cedhak kampus. Ing wengi kepisan, Riko krungu swara wong mlaku-mlaku ing lorong, padahal kunci gerbang wis digembok. Esuke, barang-barange ana sing obah dhewe. Kursi geser senajan ora ana wong nyurung. Riko nyoba ora mikir negatif, nanging saben wengi rasa ora nyaman saya kuat. Sawijining wengi nalika listrik mati, Riko karo kanca-kancane padha kumpul nganggo lilin. Dumadakan saka kamar mburi ana swara tangis wanita. Nalika dicek ora ana wong siji-sijia. Nanging tembok katon bekas tangan getih. Riko saya yakin yen omah kuwi pancen angker. Esuke Riko cerita marang ibu kos. Ibu kos mung mesem, getir lan ngomong, "Aku wis bola-bali, wanti-wanti. Sing wani kos kene kudu siap karo syarate. Kamar mburi iku mbiyen panggonan bunuh diri anakku. Wong sing ora kuat atine mesti ora betah." Riko banjur mutuske pindah kos nalika amarga wong sing ora kuat atine mesti ora betah. Riko banjur mutuske pindah kos sanalika merga saben wengi atine dadi ora tentrem. Saka pengalaman iku, Riko sinau yen murah ora mesti trep karo kahanan. Lalekke kabar utawa omongan warga mung bakal nyerimpet marang masalah sing luwih medeni. Omah kosong ing pinggir kutha tetep sepi nganti saiki, mung isine kenangan lan arwah sing ora rampung urusane.